Saras iki. Nang dhuwur kok tok gedhe. Lah iya, Mas tekan ngisor. Basa medhun. Mimpes apa, Mas? Cilik. Medhun ki mau ki medhun mah kan saka kono linggo kan bolongane angin ketutupan. Dadi arep medhun ki jebul. Jebul gembas iki. Anyar iki. Anyar gundule Pak. Aku to padake malu yo ngono. Pak Jalang. Pak Yusuf jeneng iki antarane penyanyi Sementen Kathah niku mboten wonten sing CLBK. Hah? Mboten wonten sing seneng. Cinlok, cinlok. Ana sing cinlok mboten? Ya ana. Sing pundi? Sinten? Aku dhewe. Ya ora. Nek iki seneng karo sing ndi? Ngoten lho. Ya ora mung seneng kok, Mas. Wis pacare iki. Wah, ala layak ndelok wae. Wis sampean nonton mesti. Wis tompo iki. Ngikuti ya. Ndadak kok takon. Sampeyan iki gur teno nyanyi ro Mbak Saras kok ya popone kecer to. Kowe kacamata rega 5000. 3,5 masalah. 3,5. Kendang di mega lah, megane kaya ngene, langite kaya ngapa? Sik pilihane jenengan jos. Lah piye? Milih niku sing bathuke jembar. Oh. Pamrihe, pamrihe. Oh. Piye nek bathuke pekarangane nggih jembar. Oh iya. Ya ngarep dhewe sesuk. Pekarangan apa sih mbok omongke iki, Mas? Pekarangan omah. Oh, lak dijelaske. Bengi gitu kan cani karo siapa aku rung kenal wo ya mulo aku rep kenalan ya sepotane Mataraman wo ya duduk kurang suwur duduk semono duduk duduk ayo sura sukarane aki goyong ini ya iya nah wis kayak sepotono di mas sore ya Allah. Monggo Mas Mbak. Sugeng dalu, sugeng dalu. Mas, ya. Aduh, terus pundi mau ngasih pun. Tepangan riyen sinten. Iki gedhe napa Mas napa Pak? Wah, sak karepe jenengan. Oh iya. Oh iya. Yes. Dap. Ganti kok melu wae to. Kurang nang omah bubuk ngene. Ya men to. Ilang karepe. Gini. Ya aja cerak-cerak tapi. Enggak apa-apa. Kita wis ora mukrim. Ini surah popo didik-didik nyolong-nyolong didik sugeng dalu sedaya warga masyarakat Semanu tawi Nitian Timur Nitian Barat ugi Sambirjo sugeng dalu sami sehat alhamdulillah sam lu kok sami lho nek nek sugeng dalu sugeng dalu sugeng sami sehat sami sami Mas Yusuf, kula nuwun. Nggih, monggo Mas. Sinten asmane kula jeneng to, Mas? Bagus. Oh, Mas Bagus. Nika iki mbake bojonipun rencang. Oh, bojone rencang. Kok digawa engko nek kasus ya. Nggih. Sing anu meneng wae. Ya, diniken. Iki wong aku mau ki arep ora mangkat to lho iki. Konsepe Mas Eko karo Mbah Giran. Ya ora apa-apa. Ya kena aja kece. Ora apa-apa kowe nek panggung ki neng nggonku wis tenang wae. Aja cerak-cerak to. Celebuk. Nggih wonten dawuh. Nggih. Atur kula nuwun misalnya para warga sakniki iki ada tak dicarane Rasul Tripaduan. Tripaduan nggih. Nderek ndedonga melu ndongake ra. Melu no. Gue kayak dibayar, lem bayar neng kene nggak gue ngerti lah. Apa? Telek. Yo nak aku mau no, masuk bayar gue telek. Lu lembah kiran gue juga kan telek kalau lembah gue telek. Lembah iya. Tapi telek di tolse, tapi dua lagi. Oh mau no, lagi gue bayar. Lembah kiran gitu. Oke. Mugi-mugi sami pikanto rahmatipun Gusti Ngamu Kawoso. Nggih. Te warga sepun Semanu tawi Tri Pedukuhan menika
Nitian Timur, Nitian Barat, Sambirejo, pikantukan sehat, rezeki lancar, tanduran nggih ngremenaken. Pokoke sing Joko ya gek ndang duwe bojo. Nggih. Sing sakit ndang saras. Nggih. Sing duwe utang ya gek ndang. Nggih, niku sing leres nyaur niku. Lurah kok cepet lunas. Nggih. Mbok piling samangke kawula kalian rayu kula menika. Nika badhe adine sapa? Adine kakangane. Adine kakangane. Sapa asmane, Mbak? Nika Mbak Gesti. Kula asmane sampun mantun. Eh? Napa duwe to? Kira tok mengkis-mengkis nang asma mantun mengi nembe wiwit. Oh nggih. Dadi nek kademen iki kok ya. Lah niku. Nggih. Nika dalu punika mbok bilih wonten dawuh Inangkung saking keluarga tapi warga masyarakat Nitian. Nggih niki wau kathah pamundutan sing pun cumawis nggih. Mundut napa ngresakken? Mundut niki lha niki ha iki kula kuwi ya. Waduh. Mundut. Mundut lagu, mundut lelagon ngresakke lelagon. Niki kathah sangat enten caping gunung enten gugur gunung enten terus enten ugi sing badhe dana sumanten nggih. Niki pokoknya bintang tamune sing wedok niki goleke sing gedhe niku anu Mas Yusuf. Nyocoke kaya. Soale sindene Mas Yusuf niku cilik-cilik. Anu gelungane niki lho. Iya ora apa-apa, men padha to Mas. Men serasi kabeh cilik. Iki ya sindene ana sing gedhe ya. Eh sing pundi? Lho, kuwi. Wah, yo layu nang jeblas semono e. Jane lak tenan. Ora dikese iki penang lho iki. Aku isin aku tak aku kacamata. Sesek. Oh biasane ning sini-sini kok sampean iki. Pun aku kuwi suwe ora dolan ning Semanu. Ha ngene iki. Mengke nek ndelok suasanane penyanyine lak mboten ketok nek ngono iki. Mak nglirik apa ngono lak ora ketok. Nggo nutupi isin to Mas. Nutupi aku bengi iki isin tenan iki. Matur nuwun menika lumantar Bapak kula Pak Giran okay. Kalian Dimas Pentet Mateseko marak sowan mugi-mugi samangke mengke nek gayeng guyu nggih menawi mboten mendel mawon nggih kok nek lucu ora lucu guyu wong guyu sing orang guyu berarti lara untu ngono pokoke ning luar biasa menika Giran dalu punika wiwit saking pertelon weh pertelon Siono. Wo Siono. Kedoan. Pertelon niku jan parkire luar biasa pemirsani Mas Yusuf gelar clear. Napa riyen menika ingkang badhe pun pinangkani diajeng niki mau gugur gunung niki mau sing nyanyine nembange bareng-bareng dikurne. Dadi iki nggo apa mujudke semangati warga nggone gugur gunung kuwi guyub rukun kompak ngono ta. Ya. Mangga Mas Mendrak. Kula nyuwun penyanyi setunggal langsal. Oh, boleh. Nggih. Sing ngajeng, ngajeng menika ugi wonten kalepon. Pun witi tawi pun pinangkani. Maju papat papat diulang-ulang
Matur nuwun niki gugur gunung di pinangkane mpunan. Nggih. Nggih, terus iki enten napa pamundhut meleh. Oh nggih, pilih nggih pun pinangkani napa saking berkah jaya sepuro nyuwun kadung tresna. Sampun transfer ugi saking Mas Parjo saking Sragen nyuwun ninggal katresnan nggih. Pun transfer ugi. Waduh niku kok nggih transfer to nggih mboten lumawon. Lah ora lung kene ya ning nggon aku. Oh iya nggih. Heh timas kene nunggu. Wis kalah sampean nggih. Iya. Mboten iki namung guyon. Heeh. Iki mawon pamundutan iki mawon. Nggih. Sing caping gunung jenglenge iki mau go. Wis masuk ya iki wis tunggale wis ana kene iki. Nggih. Dipinangkani wae arep ngejak sinden-sinden. Sing gedhe dhewe sinten? Lah iki ana Mbak Yoga kuwi gedhe dhewe. Wah, yo gegeden, Mas. Hah? Lah jare liyane sing gedhe ora gegeden. Piye ta sampean iki milih sik endi? Jan ayu kabeh. Kok ketok mboten kersa kok. Hah? Ketoke mboten kersa kok. Lah ngono lho sak jenengan sing milih, jenengan sing milih kula. Kowe mbok wewangi milih nek karo kakang niki do timbang milih. Oh ya jaku no. Aku tak terima yoga wae, sampean milih sindene. Kowe terima yoga oke semene lah kok dienggo rayan tek mulih. Ya ora kok. Ke langgananku ke Alpan ke. Oh iya. Ke Adit ke. Anu deh, nggih cegalek nggih. Ora oke Alpan ke langganane jenengan to, Mbak? Nggih no. Ningi sarunge kenten nggih kula. Konangan kowe modar. Ora beres iki. Eh piye to? Lah kanca kanca plek lho aku. Kanca kanca plek. Apa kowe plek? Besti lho besti. Kanca no. Ayo reoni. Sabarku apa sak dure malam. Senengane. Nek milih ya, Tedi. Aku milih sing iki, Mbak sapa iki? Nomor 04. Mbak Saras 008 nih Mbak Saras. Ayo seperti Mas. Cocok buatan iki? Cocok. Masuk. Ayo Mbak. Ya. Ini nih. Rena. Jian. Sekali tadi saratan. Wah Jan, yes, Pak Jalang, Pak Yusuf jalan ini antara ini penyanyi sementen kata ini kembali nonton sing CLBK. Eh? Kembali nonton sing seneng. Cinlok, Cinlok. Oh no. Anda sing Cinlok buatan? Ya no. Sing putih, sinten? Aku dewe. Yora, nanti ki seneng karena sing di, ngeten lho. Yora meng seneng kok mas. Eh? Wis pacari. Wah, lah layak delek bae. Sampai rata nonton pasti. Wis tompo iki. Mengikuti ya. Nggak tak kok takut. Men kena seso nek ketemu ning dalan kok ora tak gowo. Oh. Soale kula gawan, kula ki geleman. Hah? Gragas. Wong le nang kok geleman. Ye, tapi jenenge pun sepinten. Sugeng dalu, Mbak. Soros. Saras. Oh, Saras. Saras iki. Heeh. Nang dhuwur kok tok gedhe. Lah iya, Mbak Saras kan ngisor. Mbak Medun. Mimpes apa, Mas? Cilik. Medun ki mau ki medun mah kan wis kok ngono linggo kan bolongane angin ketutupan. Dadi arep medun ki jebul. Jebul gembas iki. Anyar iki. Anyar gundule aku to padake malu yo ngono. Lelaki ngene iki aku kok. Ayo. Saban bengi. Aku iki. Wis mon jengges kowe kuwi kok. Ayo. Saban bengi. Waduh iki wis gembos tenan kok iki. Kandhane kok. Tenan. Tenan. Wah, gregele kabeh iki. Ora cocok. Nah. Eh,
mulane turu. Sering. Yen memajang mung karo janur kuning. Ya. Cikak nyapa. Ndak genaknya aku. Ndak genaknya aku. Tak loro kesik-kesik. Nek karo tangga iki mbok yo sing ngakur. Lah aku lak yo tamatan be ora ngono lho. Bekas opo? Bekas sponsor. Biasa. Ayo. Taman Res Bandi. Ayo. Mas. Walah, jenengan to Mas. Ae langgananku sing paling tua Mas. Sing piro? Eh, kathokmu wis tak jiko urung rene iki lho. Eh, ora kathok sing keri. Untune Mas. Ya ampun, layak mek. Berarti sih nyantel ning kono kuwi ya. Oh ya. Tak nggo kenang-kenangan lho. Wah. Mas Dalang. Kowe nek wis untune sapa-sapa keri Mas ta kiri. Padha ke apa aku? Lah untuku yo keri. Aku wanita baik-baik lho. Iku lah keri ning kita. Pasangan keri ning omah maksude. Lah ngerti ompong malah mampir pisan kolot malah goreng kep cipir lho apa ora rantas kabeh. Eh, gek sapa meneh? Tenang ayo mbak, ya. Mbak sapa? Sapa mbak? Mbak Gesti. Oh iya. Kok lali terus toh? Aku toh. Bacanya dieling-eling kok kan? Mbak dieling-eling toh Mas Dalang. Ayo nek men kelingan. Mbak dipersani kemanisan kulon iki. Aduh. Ya mau tak kira. Mbak mang persani. Tak kira sinden saka Swedia. India. Swedia pundi? Oh India. Kok Swedia? Iki kula turunan lho niki. Turunan toh. Turunan Persia. Oh Anggura tak kira. Kaya kucing. Ayo nek men apal ya aku sudah dilangganan. Tak kelingan terus. Yo. Kowe arep pakai sapa? Ya kowe nang wong loro no. Ya sampean kok apa? Ya Mbak Gesti. Aku ora ngopo-ngopo. Kembang wae weto. Gunung. Sik to pesok dono. Iki jane. Mas, sutange to, Mas. Gunung se esuh ya ampun kok nek semlang hibur apa piye aku papa nek semlang wah semlang aku ati iki sapa sing arep mangan iki oh iya iya mondar-mondar iki ana dagelan ya sampean kuwi yo nan ketoke kok grogi banget karo Dik Saras iya nek grogi kuwi tak ngene apa dhek. Ya nek aku lak urung nek karo sampean wis. Aku to. Lah susu sing urung kuwi. Eh nek karo aku rak kanca, aku kan adine. Oh. Adine wis kulino. Lah ya kulino. Aja ndak alpan nesu. Iya. Apa-apa. Eh kowe arep dituker tambah lho guys. Arep tete. As. Isem boys. Ora apa-apa engko nek kon turu jobone anggone aku pan. Sing tenang. Aku pas enak-enake yo. Wah. Ijol tombo. Maksudnya penak ning ngobrol lho, Mas. Aja. Sopo-sopo tok tawani aku bar iki, Mas, kene banyak mampir gunaku. Ya ora to. Kalau-kalau terus jingkleng ndelok WA. Janane lagi ngecek nonton raya iki. Japri, aja di WA, HP-ne go sing lanang. Langsung banget. Eh nek sing tanpa resiko iki Mas terus bandi kae. Oh lah kae. Tanpa resiko kae. Ora mung tanpa resiko tanpa gigi barang e metik ya. Kae nesune nek sabune dicolong. Sabar kae. Cari yo duit. Mas. Eh, ora doyan pacitan po? Pacitan. Kita urung bineng iki mau. Lho ngene iki Mas resiko nek kok. Bae. Nek Mas. Nggih nggih.
nek kroso neng buri yo kayak neng buri sih bangane benak-benak ke yo cek ayo ngancan neng buri sih apa mas ya biasa kira apa ya mbak ora PN aku gratisan bemo aku terima sing ngene ngene iki iya kurang warna anyar warna anyar oh lho kok yo heeh kan Mas Rosbanti ayo Les Ro kok tak WA ya WA ini nyemplung guna aku apa iya? Iya kleru di sampean toh? Terus kleru Gus nyemplung ke kangsane apa mas? Panas udan panas udan udan panas panas udan udan panas yo tenang mbak ora bakal ngopo-ngopo mbak kita isi sekolah nih niki sing kalih niki tuh wayangan aku yo ini kan isi sekolah sekolah apa iki rongkola wong ya wis entek loro kok. Mbak, mbak niken kuwi kuliah neng Brazzer University. Wah, ngeri lho. Oh, berarti nak dulur karo aku. Jurusan opo? Wis, wis. Jurusane DKV, Desain Komunikasi Visual. Baik secara langsung maupun tidak langsung. Nak dulur karo paman Rosbandi Sugiono kae. Nak dulur kae. Dong ora. Ya ketok iki awake dhewe iki cen didateke siji nang kene kok Mas. Wong-wong sing bermasalah kabeh rupuk ning kene. Ya. Ya ora. Sing bermasalah kene. Ora, aku ora. Ojo buka iki. Nggih ngono suwe-suwe buka-bukaan lagi. Panas utan utan panas saling-aling. Capek gunung arek jula-juli arek jula-juli ora meh kok padha sing wis-wis ora apa-apa versine jenengan dhewe versine mboten jula-juli kok ngene padha Mas Bagus niku semelang nek padha kudune sampeyan iki kudu golek inovasi sing anyar lha inovasi nek ngene iki ora ngopo-ngopo ora nek inovasi ora nganggo ora mergo iki live streaming ku ndak sing duwe paham nonton drala kan nyimak lah ya iya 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 ngulang aku ngono di WA gak apa wes ganti fantasi nih jane yo nyimak oke ora pati ngerti iya iya kendang wenda tak dijelas ke men ngerti siap Nadian apa ayo ayo bisa ribut ayo Sarto suling kumandang suara iman paling kulon apa setia nikelakon setia nikelakon kumane bangun Thank you.
Suryen sekedap watuk-watuk sik. Kadhe wonten pinggir rumiyin apa? Nggih. Sokor bisa nyawang. Nyawang. Oh. Sokor bisa nyawang. Gunung desa dadi reca. Matur nuwun nggih Mbak Saras atas nggih sikilirin nggih. Matur nuwun. Ah nek lungguh sikile sik. Aduh. Iya. Lah kacamata ku ilang matane. Tapi iki gur tekno nyanyi ro Mbak Saras lho kok ya apa-apane kecer to. Kowe kacamata rego 5000. 3,5 masalah. 3,5 to. Mending 3000 jalukan iki Mas. Kenang-kenangan menika. Nggih, matur nuwun menika caping gunung sampun sampun katur. Dilepase wonten malih pamundutanipun. Wonten wonten kadung tresna kalih enten ninggal katresnan. Oh nggih. Monggo arep Mbak Gesti dhewe sing minangkani apa arep mejak sapa? Manut kula. Kula Ki Ambak napa wong loro? Oh ya, wong loro karo Mas Bagus. Oh nggih. Siap, kula sing bawa. Iya. Mbak Gesti sing tanggal. Oh iya. Monggo. Ayo Mas Badus, anu Mas Bagus. Iya. Eh, rotok maju ini Dik. Heeh. Wis kene bae. Terus. Maju kono. Kene iki lho. Eh, gak aku. Wis tenang wae. Engko Pakde nyetrumke lho. Ora apa-apa. Aja. Dadi ku men jiwa. Urung wayahe. Jiwa mudane ku mok seng. Engko nek offset soalnya kuwi karo nggawa bal. Loh, kula ki pere lho, Pakde. Iya. Wah, kiprene iki ampun blang-bleng. Iya, ayo. Arina wengi. Re, sapa harapan iki? Pelok-pelok. Oh, pelok. Pelok. Wah. Wow. Kadung tresno, kadung tresno. Pelok niki. Iya. Nggih, pindah mriki. Nah, durung kok aja isin-isin to Mas. Iki samangan kaya ngene kok iman-iman lho Mas. Ngempet apa Mas? Enek masalah apa nek omah enek masalah Mas? Aja-aja, ndak korban karo untune kok kene. Aja lho kuwi artis kondang kuwi tendangan. Oh, ana sing mirip ae. Lah iya. Rina wangi. Yen wengi rumangsa Rino lamun Rino kumutu enggal pan sabar. Aja demak-demok, kae langgananku do ndelok kabeh. Ora aku yo dalang wayang golek wangru. Oh. Tangane kok tekan ngendi? Cuma wayang golek. Aga aku. Ayo, hidemok-demok ngene kira ya. Piye to rasane? Anu kelingan. Tahu. Kelingan. Kelingan toko ngendi ngono lah. Ora. Iya. Kali sean
jroning kalbu. Apa no jenesu ya Pan? Ora ngono wis aman. Aja ndungluk wae to Pan. Namat no rene. Kowe mikir arep tuku lawang kowe. Mbuka tias as mulih ora Mas moro jejan pelehmu diajeng ya ya men iki jenenge wong makmur iki ngene iki lho Mas iya ya ngene iki kudune nek ndek bojoku ya ditukokke pelek-pelek kaya mbak-mbake sinden iki lho kok pelek-pelek kuwi to ya. Mas-masan aja pelek-pelek. Ya cara wong biyen kan pelek-pelek ngono lho. Lah aku gur mbok kalungi dadung biyen, Mas. Iya kan ben cepet iso tuku kalung ngono lho. Iya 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 iya. Tak kira men ben cepet. Dadung sing nggo kalungan ki ora. Latihan riye dadi dadung sik. Pesulap. Tansah dadi linduran kalaning turu nyaut nganggu ingkang sulis tio ing warno memanjang ge kula cepet ge yuswa kang yekti sampun nggih menika sampun penateraken tapi pun pinangkani langgamipun kadung tresna semoga lamat bos katon tejane yen bo sengut miwu patut nyoto jatmi komra hati ngaitu lestari yo anlir lopi sarek mo ya
sampun katur Mas Jalang. Iya, Kadung Tresno. Wadung Tresno. Apa Kadung Tresno? Kadung Titi Wadung nggih. Oh iya. Kadung Tresno menika mbok pilih Bapak Ibu tawi warga masyarakat Nitian ingkang wonten ing ngajeng punika wonten ingkang pun kesaken. Nggih, iki. Napa? Tali tali kotang yo. Mboten do ngangge. Ah, lah kok. Lah tali kotang ora. Oh iya. Kecer iki. Kok pedot niki. Lah niki blas mboten kok mboten ngangge. Iki ngene Mas Bagus. Nggih. Yo ana nawala. Iki saka Mbak Puspa. Iki wong warga kene. Nggih. Iki arep munggah panggung. Oh ngaten. Oh nggih. Nika pun badhe nyumbang lagu. Ya. Dikagem Mbak Puspa ingkang kala wau kersa nyawiji ta men nyawiji kalian. Nanti tak bu wong e. Mas Yusuf. Mangga Mbak Puspa. Wis. Loh. Puspa ya ora pus. Lah jenenge wis sapa, Ro? Papa. Ora ngono ta. Pus. Heeh, nanti go Mbak Puspa. Mbak Puspa monggo Mbak Puspa ingkang pundi? Monggo Mbak Puspa. Kilo gereh kilo. Dene pun menika ingkang pun antu-antu. Dadi iki ngeten mawon cara dene niku ngertine wonten hiburan elektron ngaten nika. Ning awit menika Mas Yusuf yo. Nggih. Daya Jawa-Jawa. Ya klasikan ya Mas. Nanti to wong e apa malah jajan iki. Monggo Mbak Puspa. Kita iku. Anu aja-aja kewareken nggih. Cari. Bu nek malah mlukok-mlukok ngono kaya kucing. Nek kewareken ya. Mau genten pamundutan Mas Bagus. Nggih nggih. Sing ninggal katresnan saking ninggal katresnan ninging-ninging wau ngesake ugi manis. Nggih. Oke, pun aturaken setunggal bagus tunggal. Ingkang rada digumyak rumiyin pilih. Nah niku. Hah? Manis. Oh iya. Ninggal katresnan sik. Ayo nggih. Arep ngejak sapa sing arep dianu? Manuk. Ayo Dek, siapa Dek? Dek apa Mbak? Siapa? Dek Mbak. Mega. Mega, Mbak Mega yang mana? Mbak Mega yang mana Mbak? Mbak Mega. Elok tenan. Ayo, seperti Mas. Manis rasanya. Mega. Kula tulungi nggih. Tulungi. Wah, jane lah. Sugeng dalu Mas Mahutra. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Dek Mega lah megane kaya ngene, langit e kaya ngapa? Sip, pilihane jenengan jos. Lah piye? Milih niku sing bathuke jembar. Oh. Pamriye, pamriye. Oh. Piye nek bathuke pekarangane nggih jembar. Oh iya. Ayo ngarep dhewe sesuk. Pekarangan apa sih mbok omongke iki, Mas? Pekarangan omah. Oh, lak dijelaske. Dek Mega. Sehat. Alhamdulillah. Waras. Paras, mboten kanten jenengan. Nah, aja nang lho semelaku nek sehat ning ora waras. Oh, lah iya. Ya kuwi jenengan kok ya. Iki mangga pun pinangkani. Iki tak nonton wah. Mumpung ketemu Mbak Mega. Arep nganggo bawa ora? Mboten sah, mboten apa-apa. Oh, nggih wau Mbak Puspa WA kula. Piye? Kene mesrane. Aku masuk kon aku kon munggah aku rak bali ah ngono kuwi. Ya wis ora gelem kok sawerane tak pek ngono. Wi, sawerane arep dipek lho Mbak Pus. Ya nganggo ah ngono kuwi. Heeh ngono kuwi. Mbok kon ah. Lah kon ndak kesenengan kon. Aja ngono kuwi to nggodani senengane iki. Ha iya, mumpung isih. Ngopo? Ayo, Pol. Iten monggo pun pinangkani ninggal katresnan. Yeah.
gonmu bali. Menika ingkang kedah pun lestun lestantenaken nggih iya ya duh blibet aku delok mega awak nah kita di Jawa ni Jawa banget klasik iya mas iya mulo kang saking niku walah karo walutan walutan berarti nah sesuk nang umpama rasulan wewe tetakan niku muga-muga sesuk nanggap Mas Yusuf. Mas Yusuf sapa sak tetakan ya masuk ya aku iya bukan aku pokoknya moga-moga laris gih amin kalau ini kan yang ini yang joko budayane joko kenali jawane joko pakeme barang leres kata ini lakonnya ini jumbo karo panitiane bengi ini pengabeh pengurusnya penyelenggarane
is masih muda tuh maruna semua. Nah mulai ini kita terus ke lakon, mergo ini lakon itu wah, sing baku mengku Raden Parikesit sumedeng noto ngaten mas. Kalau tak terus ke lakon, rin disambung mengenak goro-goro. Nggih, matur nuwun lan wonten tepatipun kula kaliyan adhi kula nyuwun pangapunten dinangka warga masyarakat sedaya. Nggih. Pak Bapak pamong nenggandi matur nuwun lan nyuwun pangapunten matur nuwun. Matur sembah nuwun. Pangapunten menika kathah kujengan kula ingkang kladuk. Sami-sami matur nuwun. Ayo dik terus ke lakone. Ayo Mas ya. Kusun laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Senonugro wae laruhi Prung Dadalang Satno Sawantara Al-Fatihah. Tansah maramaring sukma sinaksmaya winahya ing asepe sinimpen dalang ing kalabu pambukaning warana talen saking liya playape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati. Oh.